panjenenganipun kuwi salah nggih masuk niku cos doyo ora bekas yes kalau nggih ora bekas penting tadi kepriye watane kesana ojo ngeten wis langsung mata wae wonten ing dusun kula menika iki nembe Pak ayo tentrem lho syukur se anggone nang agama kuwi maju lha kamu ngono ya iki wong tani aja ngantek kekuatan wong kandhake wong tani nek garap salah sekitar itu 10 ton itu kalau wonten ing dusun kula menika sakniki nembe kalah biyen-biyenan bajiran ora wonten aman lho iki zamane zaman wis bocah yang bengi do keluyuran ceklane kuwe iki kandhane kawulamu bocah-bocah sekolah ojo nggawa HP enggak apa enggak pikirane dan tukaran tembe sama barangnya wadi karo saiki ada kurangi nyekeli loh ini gimana nih saben wonten adicara rapat kados mekaten menika kula boten nate ngertos menawi waktu lurah sing kali malah dene kenani napa sebabe saben-saben wonten parapatan piyambakipun maket niku kula nggih dereng kula dereng ngertos kok menawi kadang keluarga itu nanti berwaktu kemudian ini kota yang sangat politik di daerah tidak rakor yaitu sewu dulu pernah sabun pesoanan wonten ing kampanan begini Bayu Buntari menika boten kalau gani menawi boten lepak sampun kalih pesoanan aku Bayu Buntari boten kalau gani ini mana ora nawi kula bisa mlaku masih iki ana kula ndoro jenengane kula kangge wonten ing tribun namung sedane kok sak bandure mboten nate kepagi kangge sampeyan gune piye ora sampeyan takoni ora sing iki tinggi wong wadon kalau kok enggak Iku apa ora? Karena wanita PKK ketemu ora? Udah no nek. Ini petinggi kembali saya pinang ketua terbulan petinggi Oi kata saya petinggi saya kudune lagi saben nomor rapat kok ora tau kok sing kula pakai ngeten para lurah petinggi berarti boleh kene padha beri saya iki gue tinggi piye ana paling muklo nggih ngeten wong padha-padha petinggi niku ke bawah petake kampene wedine sing kudune nggih kudu ana utusan sing teko nang lalanan takon apa kula begane kok nganti ana rong rambakan rapat ora teko lho iki kudu teko alasane apa pawatane apa kok njur anake lan anake iki mamane dadi rasane kanca ra mboten penak nek tak paringi layane dian sesuai ya maksud iki kawon piye men waktu iku yakin apa enten mawon nggih loro kenep panjenengan utusan kula lan niki berada langsung waktu
ne pala pe dia kami kata lagi nanti akan Sinamu kasih nomor